upama sliramu sekar melati aku kumbangi idam sari upama sliramu margi wong maanit pon kakang bakal lewat tinduk riri halo karo ngilo mider rasa jagat raya akali ngono nduk riri amuke lan samudra ora ilang manise aduh dadi ati selawase yo hae Nduk Riri dalem Kang Mas Kina sing domah wis tratapan meh nangis lah napa kok nangis kok tratapan ki siji tratapan meh geblak sliramu durung peka lho jaluk Sherlock terus gandeng sing ndura gek siji ki sing ya ketir-ketir neh lah ning ngopo jare priksa ngono sindene sing priksa lambuh meteng neh tak kira yo ngono ya sindene lah terus sing ngetengi sapa wong sindene ki rung ndek bojo lho Mas Taryono ya sing domah ora pareng ngono lah wong lanange dilerke sapa ngira Mas iki Mas Taryono kagungan kersa kitanan sing dikitanki sing jas-jasan kae apa sing nganggo jarik iki Mas sing jarikan sing jajasan kae genameh narungke kok lho tak kira sing kuwi lah kuwi ya putrane Mas Taryono oh wis selam Dek Ben iki adine Le cah bagus Le iki mumpung diundangke Maduretno minta lagu apa Le minta lagu apa ndang to jaluk lagu apa cah bagus ndang iki mumpung dicedhaki Mbak Riri sampean pengen apa ndang apa sun alah malah pake barang ora to pake ngersake foto bu endi Bu Suci Handayani ndi kene foto karo Mbak Riri ya ya foto karo Mbak Riri Mbak Suci Handayani kene foto ya karo Sang Bagus Resa ya dhisik foto sik ya Mbak Suci to Riyono iki genah kleru kok kleru piye sing wedok dindemi sik ben gelem foto sampean sisan rene melu nah wis putrane yo ganteng-ganteng yo ganteng yo untunge ya putrane to heeh tilu buke kabeh kok lah ya tujune kok ya turun Bu nek tilu pae genah jangse ketok kok halo
Maduretno elok ya, Nduk. Elok sanget Kang. Apa meneh sinden dhuwur siji berbobot. Lemosin punya. Ya iso to. Kemeh karo tengah kental bobote. Apa yo? Ning aku ya seneng kok. Anakku wedok dhewe tak uri-uri. Apa meneh syutingane Albino Cokek. Syutingane bening ya, Mas. Heeh, elok karo sone kae jan Banar Jaya. Op melati aku kondhangi idam saari upama sliramu margi wong manis kon kakang bakal lewati Mitra jagat raya akalinga ana nduk auke lan samudra ora ilang mamanise aduh hati-hati selawase hae iya Nduk dalem dadi wong seni kaya aku sliramu ki abot nggih contone nek tanggamu duwe gawe karo tanggaku duwe gawe wis awake dhewe kadung nampa job iya otomatis arep mbatake kan ya ora wani awake dhewe wong awake dhewe uripe ning Sortarup. Iya Kang Mas. Apa meneh sedulurku kene akeh wong seni. Mbak Dewi Mayang. Iki ya kanggo ning Jenggrik kono. Wis kadung nampa job angel, Nduk. Dadi aku kowe kudu menyadari wong masyarakat ya kudu menyadari. Oh, wong urip ning seni iki ya kaya ngono kae. Wong seni iki nek dijaluk dulungke, nek didol ki larang iki wong seni, Nduk. Iya Kang Mas. Ha iya mula aja sok ngarani dhuwit. Aku ki dibayar sak propirane ya tak tampa ning nek nemen-nemen ki aku ya lara atiku kok. Wis ora apa-apa sampean ki wis sepuh wis rapati butuh duit ya to. Anggur sangu modal sampean apa? Lah sampean lak yo diuruni anak-anake. Sampean wis ora butuh apa-apa. Aku cek butuh kowe kok. Ya nek mung butuh aku ya engko tak kei to. Ora usah tumbas. Ning tenan ya ya. Iya. Aku anggere kowe duwe matur sing kaya tak eling-eling arep turu ya kene tetap ketip ngono wae kok. Sing penting sampean ki sehat walafiat tenan wis seneng kok Mas. Iya. Mula tak jaga wong seni ku dijaga keseniane. Jiwa seni ku dijaga. Aja kaya-kaya peniti. Ngapa? Bayarane titik usung-usung rekosane terus. Lah kuwi sange pekerja keras ya ngono kuwi ya. Lah iya aku nek idola aku ya ngono kuwi Mas. Aku semenek rabian aku tak rabeke peniti kok. Ya ini sregep. Sregep. Nano ya. Buka sipe. Ya yo. Halo. Awas. Ya. Halo. Lakaili bangi mlaku
Ken dibatuke neh ya, Nduk. Nggih, monggo Kang Mas. Ya. Wis wahancine tansah dielingke. Wis wahancine padha nindakake. Aden wis kumandang wayahe sembayang. Netepi wajib dawuhe pangeran Nduk Riri. Seladati cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumaha. Iya. Parana yen berjamaah Supo dua lan asar salat sayakti nepeke tindak mungkar amakar halangi sajangkepe prayogane adi tembeh salat sunate. aja sembrono iku perintah agama. Perintah agama. Ngelingono Ya, kalau ning donya mung sedina sabar lan tawakal ya. pasrah sing Oh, maturno. munggah Syutingane Abino. iya ayo Haji Ananjaya. Muhammad Abdur Rasulullah awes wahancine tansah dielingke awes wahancine padha nindakake antara wis kumandheng wayahe sembayang ana tepi wajib dawuhe pangeran ya salat dadi cagake agama limang wektu kudu hoya dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanina luwih sampurna yen berjamaah ya subuh dua lan asar salat sayakti ana beke tindak mungkar amakar halangi sajangkepe prayogane ditambah salat sunate ya aja sembrono iku perintah agama ngelingono donya buka sithik sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen insyaallah besok munggah suwarga. Wah.
Lewung Cok, yo. Nyuwun digedrukne. Yo. Handar Jaya Audio. Ya gone kek. Albino. Wong atiku nalikane ketemu wong ayu dadi laku ora ati rindang siang dalu Dadi ati sariki najan aku tak lakoni jerat Bu njaluk ya joget. Oh, ibu-ibu masih malu Mas nanti kalau sudah agak sore. Wow. Iya. Wah, malah ngreok nek rasa sore. Iya, engko sore. Kok jam 4.05 ngono wani joget. Kowe nantang perkara to, Ri? Kok nantang perkara? Jam 5 ibu-ibu ngentasi memean. Lho, awan iki ibu-ibu ra umbah-umbah. Iki isuk mau wis do dandan ayu-ayu rumangsa umbah-umbah apa piye? Lah aku mau liwat sing masjid mau meme katok iki. Katok apa? Jero. Aku takon, sepasi pundi Bu? Oh, mriko. Ngajenge Mas Gino mriko. Watakku to. Heeh. Mbok saut mesti katok. Burung. Dewi Mayang. Piye? Meme katok. Heeh. Metu ke kamar mandi to, Gino ngerti. Terus Limpeke sik aku mundur ning buriban. Heeh. Gino metu katok tak saut. Terus Tak delendul gendeng. ben Ora udan. oh iya iki engko ben terang ya. Ben Mas. terang. Berarti dek doyone katoke. Katoke sinden. Engko nek udan katokmu japoten ya, Ri. Aku ra katokan. Heh? Aku iki lho jarikan. Oh iya, ya tak kira katokan. Ora iki jarik, Mas. Aduh, wironmu apik men, Ri. Oh, apik no. Oh, sing dhuwur ya dilempit, Ri. Ya ora. Tak kira sing dhuwur lempitan wiron. Elah. Sabda Oh! Wes ora krasan akal luyuran anggoleki sing atas sayang mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi ya Mbak
rada rene ora njunjel. Akalo kae ada suwun bacane te podang kuning agawe pikir-pikir kukuning aseret ireng tak sawang tambah manis bunga akatono seneng nyanding sirane halo awas Nora mendok ya hatiku saya Madu Retno Retno ndelate esuk awan nang omah awes ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang amupeng amiter anggen golek ora krasa esuk awan nganti bengi ayo aselole neng ngepang tak suwun hamba cacang ete apa dang kuning agawe pikirku komen sereti ereng tak sawang tambah manis ibu bunga bunga katon seneng dadi dhewek aselole yen si podang andut untuk Nora mendok hatiku sang saya dodro tak sanani sun pikat puluting bendo lah hati pokoke dibarengi ora apa-apa. oh ya kene no cah telu jumeneng yo ayo yo ayo yo oh Aduh manis nalikane sepisan ketemu aneng kono gae
Monggo Mbak Yu. Aduh wong bagus aku uga ora bisa lali kangen ning atiku kaya ngenteni tekamu masuk Muga Gusti tansah amarena dadi srana usatara asmara aku galak Mas iki mung supaya do ngerti do piantun RT 11 ya yo kepen munggah swarga nyawer lho. Ae. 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 Ayo yo. Kagem anak lanang Marcel. Tak kudang yo Le. Au. Anak lanang dewe
Ya. Anak wedok dhewe. Biar telangening kalengan larawatan mencar. Aku dane. Iye. Besok pinter sekolahe. Kene no, disoteng kene no. Mriki lho. Ayo, ayo. Mas Taryanto. Juragane batik ayo. Ayo. Ngetan Ayo, Dik. dari ngulon. Apa sedyane kelakon. Tak kudangi anakku lanang. Ayo yo. Tak kudangi anakku lanang. Lanang dhewe besok gede dadi pegawe. Kaya ngene rasane nangka. Ae. Kurang legi tambah ana gula. Kaya ngene rasane wong tresno. Matur suwun. Aduh, sayang Mas Kino. Piye? Mane. Pipimu Mas ana opane. Atimu piye rasane? Atuh kok oleh yen ra roti yang kok emong. Ate kok ngaleng yen nambah rati. Tenane lah. Aku emong. Dari mana Mas datangnya lintah? Lah terus piye? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Tukokno oleh yen ra gedang Mas Marcel emoh. Ate kokno ngaleng yen asing ngendang Mas Marcel emoh. Lah hae. Napa melih, Di? Napa melih? Tayo melih. Adi napa melih? Angkleng. Angkleng munggah dadi bojone loro ya. Ayo. Ayo. Ketok iki penake berdua karo Mbah Riri. Ayo kene nak, ayo kene. Ayo. Ayo ya. Yo. Ayo Mas, iki piye jalani Lho. Mas? Kowe matur nuwun ya, Pak. Gotong royong nyambut gawe. Matur nuwun ya, Mas. Ya yo. Ya Mas, ya Mas. Halo. Ngetan bali ngulon Mas. Apa setiane kelakon? Ayo Mas. Piye? Iki piye? Lah piye, Yo? Ayo Mas, iki piye? Jolali lo. Ya. Ae. Gotong Yo, royong nene. nyambut gawe. Yo Mas, Ayo ngadeg sisan. Yo Mas, ngetan bali ngidul Ae. nganti edan ora iso kumpul. Ayo Mas, Nanti. iki piye? Lah piye? Ayo Mas, Heeh. iki piye? Jolali lo. Yo. Kene. Gotong royong nyambut gawe. Ayo. Yo Mas, dunak ning Madiun Rasa penak. kok wegah medun. Ayo Yo. maturna lho iki. Bojo loro.
abang biru lampune disko abang urimat mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwana moh ditinggal sirahmu rapi soturu ya terus piye andom tresno uga andom waktu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine ayo yo tolong dina mulai rono sing sedina bali ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya Madu Retno ayo sawe-sawe terima kasih matur Mbak War goyang Mbak War Hanar Jaya Audio Albino abang biru lampune disko angkang mat mikir bojo loro asoi bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njur moh ditinggal siramu mutra bisa turu andom tresna masuka andom waktu mikir butuhe mikir belanjane njur saiki bingung atine ayo sirahmu rapi soturu mulai rono sing sedina bali ning kene aduh penake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya matur elak iya ayo Mas Taryono maju no maju kene maju iya asa monggo Mas ora ngapa di Evi Tolong. iki dadi wong liya aku ora bagus Mas ora apa nggonku iki andom tresno ning nyatane sliramu nglaran ning ati ati tatu ati tatu ora bisa ditambani pribadi iki ora bisa kadhepe yen karo sliramu cecer dheweke andam tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen nyandeng wanita liya wis ngiliat dadi bojoku apa bojone
aja gawe gelaning rasa rasa tresno di epis liramu rapi sanjaga Wis pilihan tresnaku apa dek Wis pilihan dadi bojoku apa bojone Boleh beli wong dhewe kalani rasa tresno sliramu rapi sanjaga tak sesuwun ugia enggal eling marang keluarga tansah sumanti ayat tentrem pangajab kurina lan wengi bola bali jogawe larane ngati Ampun nangis sama. Ora. Aku tadi pengen nangis. Ayo. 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 Apa Mas? Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Polisi marang Madurno. Ayo. minggu sing tak tunggu Kowe ngajak. kowe ngajak Say, hey. Aha, aha, aha. ganti ling srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak esen Joko, go. tak balesi. Yen tak telepon malah kok pateni. Ayo gede. Ayo mangkel aku mangkel. Yen kepetok mimpimu mesti tak simak wal asik. Alayo, alayo, Janjane kowe ning gelagatmu saja. Ayo buat keluarga besar Bapak Wito Bakso, Pak Seneng. Atiku sujono, kowe kencan karo wong lanang liya. Hanarajaya Audio Albino
Ing siang menika kapiji wonten dalipun Bapak Mas Taryono adalah Mbak Yusuci Handayani. Wonten RT 11 Pengkok inggih ingkang kepareng kasenguyung son Hanan Jaya sotengipun saking Abina Cokek ledek ana telu Mbak Riri ledek joget ratih redek omben ayo yo Taryono saiki kok bengangan. Nempel ning dadaku. Jangan ngono-ngono. Waduh, Pak Bambang. Piye? Aku sing nandang kasmaran. Alah, Prat. Tenan ya. Prat. Jroning abaten montang manten. Jalo. Mongso malang. Awas. Maduretno iya Abina Cokek live streaming saking Dusun Pengkok RT 11 wonten dalipun Mas Taryono dal Ibu Suci Handayani alah iya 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 Nyokek yo lolok ya masuk Biyen aku rak wis kandha. iya Pak Bambang Jroning bebrayan kebak ing panggono. Bebasan wanci panglo tanpa oper awas dedet nanti rasa garuda ya tolong pupuh Mas Gino tolong pupuh ya Mas Waradaya sugeng midhangetaken wonten Jumantono Sliramu salin sloga biyen
Oh ya hidik kiwir kaya wong kelangan pitu bekasane bro nyelo tro leres Mas Lurah gongso punyan mantep mulai kalau nyawun khusus telung pupuh Pak soalnya penak banget Enak banget, tambahin meneh ini ya Mas. dengan syarat Pak sudah masuk pengko MC ini Mas Sino insya Allah aku gak ada gitu. amin Tak suwun sliramu mbok aja mutuk jerot penak kagem Mas Sandi ingkang tembe makarya sugeng widangan lekan dalem Mas Grandong Mas Wardoyo wonten ing Jumantono ingkang menepi monitor komentaran Abina Jokek swantenipun Mbak Riri Mas Wardoyo sekalian Bapak Bambang WA pancen jos. Leres Pak Bambang welok. Oh, teman setiasa dulu ini Mas. Nggih. Yuk tutup bareng. Ji, loro, telu. Saya mantep ngaku wis pirang tahun lah. Oh iya. Yuk sareng kalian Madu Retno Jane elok tenan siang menika. Pangunten Pak Bayan Pak Bambang. Pirang tahun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-ngantu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Semoga Mbak Dede
udan kangen ra bisa dibendung Ayo Pri. wong ayu enggal balik kanggo nambah nikangene ati najan sak kodhe netra ati lelo muga antuk tamba hae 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 wayang Mbak Riri sing juga sampai suk-sukan lah nggih to Oke kaya ngene. Lah iya, Mbak Riri. Kaya ngene. semoga Dalem. Aja tumbak cucukan kowe. Piye? Tak memek ora nek sing joget kok kowe tumbak cucukan. Lah sampean kok ngerti nek ana sing joget, ya toh. Oh, iya. Lah sampean bae ndek wit ndek mau lak ngendika, anu pengen mlebu swarga, pengen mlebu swarga. Lah sing nggawa kuncine apa sampean? Tek ya ngerti apa-apa sampean ki. Aku ki mbuh ri. iya Mbah Kino jan bae wae Terus iki piye, Mas? kula sik nawon jenengan riyen Dengan kula sik tau. Enggak. lali kula wau napa Aku ya lali. Weh. temane. kegawa ing ngendi Hawa ing ngimpi. Gawang-gawang sliramu wis teko Nanging ati dadi gelo nak goleki sliramu ora ana. madu retno jane lok tenan wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Rasa ati dadi kangen saya suwe saya malah nambah ngalor ngidul dadi bingung udan kangen gedene sak wong ayu enggal bali kanggo nambah nikangene ati najan sak kodhe netra ati gelo muga antuk tamba hae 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 Mbak Riri, Dalem. ukuranmu katok piro? XL apa LL? Mak engko ben diukur dhewe kok, Mas. lah iya Bape- arep diukur Pak Kino ya saja ya Lingkarane ben diukur dhewe. Bapak nek kecilin perih kok. Oh iya. Rimpet-rimpetnya perih. Anu, Mas, mriki mang ukur dhewe. Dan pripun Mbah Kino dan diukur dhewe kene. Dilerek kene ya. Oke, masukin. nganti Nganti kegawa ing ngimpi. gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora ana Matur nuwun Kang Mas. Nggih. Pak RT gaul.
Jagong terus. Blandekan. Iya, iya. Sing domah ngombe neh lho. Seger tenan. Nangis sak jeron ning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ya Asuwun rino. Jaranan jarane Jarane apa? jaranan cantumpaki taun ana widonono tak enteni pucuke tresno balon apa pasane kok kata Barate. ya iya Mas Maju Retno Mas tegal kok genahno dhewe. yes Kena jelas sangone akeh Mas nah Pak RT. gue nek wis bar tak sango sabi Oke, siap. ya dek Padahal Oh, iya. KRTM ya lho gajine 300 ge jagongnya kurang ya Pak Guru ya Mungkin kok jile 2 juta. ya iya Masukin. Ojo Yo. lali. Janji-janji aku kang setyo satu. Tanteni bisa eling. maju Retno Barangan Narjaya Audio Albino Video Shooting Asal Masuk Pak RT gaul nangis sak jerone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa barate yo Tak suwun rino lagi Balon